Oke bolo, kembali lagi ke channel bonus mancing. Dino iki aku arep mancing iwak nila bolo. Kayak karo koncoku loro kae wis duwe siki samar aku manan iwake paling kae bolo. Iki nggon spot iki kayane wapi tapi kok arusnya banter tenan. Nek mancing nila nggon arus banter ngene iki biasane iki lumute kenter bolo. Jugaan kali ini juga kekamban iki nek ngarau iki. Tapi nggak masalah, kita coba dulu bolo. Wih, nek ndelok spot iki paling spot kakap paling ini iki ya bolo. Gone wombo rotok metu aruse. Nah, kita coba cari air sing rotok tenang iki bolo. Nek didelok teko keluarane sih koyo iki wae gede-gede iki bolo. Nah, kayak mantep koyo niki. Ya, semoga saja di sini kita dapat rezeki bolo. Oke, lihat-lihat dulu, cari lapak yang bagus. Dia sing enak iki bolo ya. Coba tak mepet bocah-bocah mau nanti coba. Walah, kok malah ketemu juringan ini ki. Wis awake lemu malah kalau mencolot iki malahan. Coba mencolot ae bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, malah sendale cepot barang, malah carry barang sendal lagi. Enek-enek ae bolo. Andi nak ya. Kok ditutut nih bocah-bocah kayak mau malah hilang malahan. Wis lah kene ae. Iki sing enek ganggang-ganggang iki kan. Sapa reti nang rungsep-rungsep iki kan banyune rodok tenang iki. Kita buka lapak di sini bolo. Lumute masih ready banyak iki bolo. Iki coba tak jimuk nih lumut sidik-sidik bolo. Sing reket-reket iki buak sik. Buak sial. Oke, kita wayahe mancing iki bolo. Lupakan masalahmu, ayo kita mancing saja. Wis ta bolo, nek lagi mumet apa lagi oke pikiran, wis jemuken pancingmu, wis mancing ae. Daripada frustasi terus engko ngopo kuwi putus asa ya kan, wis mending mancing wae. Serotok nakal-nakal sithik ngono lah. Ora apa-apa karena kali wong mancing paling ker ireng ngono tok ae bolo. Nek pingin iwake sih dhewe iso tuku iwake bolo. Tapi ketenangane karo kedamaiane iku lho bolo sing gak iso diganteni apa meneh. Pas oleh iwak narik iwak ngono kae bolo. Wis rasane damai tenan nang ati. Iso seneng ngono iso ngapusi iwak. Oke bolo, seperti biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntu alu, rondo ompong melok wong, rondo ayu melok aku. Wak teko sing ato padha mara, sing cedhek mangano. Ternyata nggon sing mau enggak dipangan blas bolo. Makanya aku pindah iki. Wong mancing arep ngilangi mumet malah ora entuk blas, ya tambah dadi mumet. Tapi nek mumete ger mancing enggak masalah bolo. Dewe tetap happy saja. Wih, iki lapak anyar ki bolo, enggak sito mumet aku. Wih, ini strike pertama kita bolo. Mantap iki bolo. 4 jari koyo niki bolo. Wih, kena kan? Nah, poin kita bolo. Wih, lumayan. Akhirnya raruki pindare niki lake nyemplungne langsung dilup ngono ae.
Masukkan kerambah dulu, kita amankan. Mantap. Celuen bolo-bolomu ya, kon ngumpul rene, kon ngumpul nang kerambah kene ya. Tak enteni nang kene iki. Oke, kita pasang umpan selanjutnya. Kita tipu iwak-iwak iku. Di apusi lumut ae do gelem iki. Oke, ayo selanjutnya lu tarik kena ora kowe. Gak masalah bocil-bocil. Angkut saja. Yang penting kita poin. Gak ngelamun bolong. Gak sito ngelamun, gak sito pusing. 3 jari bolong. Wah, lumayan. Masukkan lagi. Cemplung. Oke. Kita cari kawan-kawanmu lagi. Rasanya ini nek iso setrek ini seneng polo, iso ngapusi iwak-iwak ngono. Diapusi karo lumut kene wis seneng iwake. Ya aku barang seneng nek kena iwan iki. Kita cemplungkan lagi umpan selanjutnya iki polo. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ngapusi wak meneh dhewe iki, ayo. Iki tanda-tanda lu tarik kena ra kowe. Wah, kan kena ra kowe. Duh, sing kapusane wae sing cilik-cilik iki bolo. Sing gedhe pinter-pinter paling ya. Ora iso diapusi wisan. 3 jari meneh iki bolo. Lumayan. Poin lagi. Wah, seneng ini iki bolo. Nek iwake gacor kene iki, tak tunggu babonmu. Kon rene, kon mlebu kerambah kene. Oke, mantap. Kita cari lagi polo. Ikan-ikan selanjutnya. Kita cemplungkan lagi umpan kita. Kita cari ikan-ikan yang bisa ditipu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Cemplung. Oke, kita tunggu polo. Oke, mulai naik polo. Ayo, konen. Oke, tarik kena ra kowe. Ayo, kowe kena ra kowe. Oh, rene. Waduh, cilik meneh iki polo. Iwake sing gede-gede wis pinter-pinter, enggak iso diapusi wisan. Wah, lumayan lah tapi 3 jarian polo. Digoreng wis enak iki. Mantap iki nek kondisine kaya ngene iki plunglep ngene iki wis nyenengne tenan mancing ini lah ngene iki polo. Sayange cuacane iki gak mendukung polo, moro-moro krimis gini iki. Wah. Piye ngene iki jane mung gacor-gacore malah krimis. Iki coba tak enteni wae mancing karo kekrimisan gak masalah lah. Tapi kaya nek grimis ini iki iwake wis gak gelem mangan polo. Iwak iki wis ora gelem mangan tenan iki polo. Wis tak enteni juga ora mangan-mangan. Ya wis, sampai ketemu di video selanjutnya polo. Terima kasih sudah menonton. Oh iya, ojo lali subscribe ya polo.